Kula nate numpak pesawat kali Pak Wiranto, Jenderal TNI, rumien kula lereni. Mesine amangkel lah, tapi mbok tetep kanca sae kali kula. Nggih. Kula regeni perkara gak jabatan mau kadar jabatan. Kula tanglet Pak Wir, usaha apa yang paling banyak memberikan keuntungan uang sekarang? Jawabe pabrik mercon, Gus. Loh, pabrik mercon? Iya, asal mereknya Amrozi. Gini ku guyone Pak Wiranto. Nah, mila niku kita mboten perlu napa bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon, wong gak wajib lho. Nggae apik gak gawe ya wis. Loh. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macam-macam, enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macam-macam. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman, kebinekaan niku. Nek Bung Karno paling seneng niki bolak-balik niku mengutip ucapan seorang filosof Perancis Ernest Renan, dawuhe napa raison d'être d'une nation, alasan berdirinya sebuah bangsa. Lah terus Bung Karno menurut saya Renan, berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan. Nggih. Jarene Cina nggih beja kula. Cina Surabaya mriku. Susah jadi orang Jawa. Loh susah piye? Bahasanya susah. Kenapa? Tanah gali-gali keluar air kata sumu. Nangis ya. Tanah ini kulit dikedui malah matu banyunya. Sumur. Daging kici-kici, potong kici-kici, goleng-goleng pakai kecap. Namanya sumu. Semur. Binatang kici-kici gigit panas-panas, katanya sumu semut. Anggap pun tak, bareng panas, ya, kipasan, panas sirek, ngawatin ya panas. Panas-panas kipa-kipa, kata sumu, panci sumu temen. Ngawatin niku pro rawo. Tadi dewi-dewi carane mawat liya desa mawa cara nggih sampun padha paham kok. Mila niku pun aneh nek kapane riayan niku dhewe-dhewe nggih Muhammadiyah riayane dhewe NU mau nggih menten macam-macam. Nah ala wingi niku Idul Fitri sing dina Kamis melok Imam Daruqutni. Imam Daruqutni sinten? Ahli hadis. Mboten niku lho Ketua Pemuda Muhammadiyah. Nah. Lah nek melok Jumat, melok Imam Syafi'i diwakili kanca kula teng kantor jenenge Imam Muzakir. Lah nek sing Sabtu riyayane melok Imam Samudra. Mus kene riyaya cek riyaya. Ate abuke ta karepe. Mulane enten cangkriman para rawuh. Nek ndi enek imam iso menging dai aja nangkep Habib lho. Nek ndi enek imam iso nglarang dai aja nangkep Habib. Jawabe teng Indonesia. Lho kok Indonesia? Iya, imame Imam Samudra. Dai ne dai Bakhtiar. Kepala polisi sing ditangkep Habibe Habib Rizik lagi mpun lah lagi mesti maafan no, terus si Imam Samudra ini ku teroris mesti gak oleh nangkep Habib Rizik nopo Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang podo-podo kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta temurko akhirnya nyambut dewi-dewi. Wah, terus waktu DE Habib Rizik ngadek teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri, yang terhormat Gus Dur,
yang selalu menyebut saya teroris lokal. Nah, itu lah ya untung lah, lo bengok sampai niling.